Wira lagi apa ya? SN Lighting. Bisikan ning ati sun gelem dadi siji. Sedoknya ngomong sama Neka. Mung sayang arep ngomong pliwani. Isin je bos terus tandur arep ngomong gue mana. Bengi bli bisa turu. Apa sih? Jorok, jorok. Pikiran sun keganggu. Apa sih lo kayu sayang? Pancen bos jurus tandur gawe hati rindu. Oh, gawe windu. Bengi bli bisa turu. Jorok si Raki. Apa sih lo? Pikiran sun keganggu. Nang apa lo kayu? Pancen bos jurus tandur Aduh. gawe aku rindu. Ini gong orang tak kata kaya. Oh, kayak Bani Tekek lagi berbuat. Beak. Iya, Oh, apa dapat sih? lagi berbuat. Awas sing duwe warung pengkolan awas. Yo dijejek yo. Dalam mendok. Jurus tandur makan yang dalam hari mendelik. Katon Yang kira-kira Neka. bajurus tanduk. Satu sebaik je. Waran ngorsi ngomong konon. Yang mendelik. Matane Iya nih kan. kaya damar kanginan bos jurus tanduk. Hari ngomong lambe yang dalam mendok. Lambene kaya kepundung abang. Sedoke. Kuayang ning senenge, kuayang ning bungae. Endane. Lamun sun sing dadi rabine. Akunya tuh lindu. Sabar dong. Yambuk. Kelingan duh manis meseme kaya tepung. Kelingan manis gemuyune. Sampai tekang. Bengi bli bisa turu. Lari marane. Pikiran sun keganggu. Maksudnya. Pancen bos jurus tandur gawe hati rindu. Gue apa sih jurus tandurnya kudok. Sampai naratan edan-edan kudok. Wonge kalem Bongeku. banget. Maksudnya orang galak konon. Ora Orang gampang sewot konon. ora Boral kah? boran Waran konon. satus. Oh. Wonge ganteng konon. Wonge Ganteng bagus konon. bagus. Wonge bener-bener idaman konon. Undangnya gua apa coba, undangnya gua apa coba? Saya Ilah. awas. Pak Cidok. Bisikan ning ati sun gelem dadi siji. Ada gelem-gelem. Sayang Ngomong. arep ngomong pliwani. Ada. Tarik do. Bukan harap beli wani ngomong. WA bae WA. Gambarnya
aman bakaman gelik dok. Blenger. Manis meseme bos jurus tandur. Maksudnya Kelingan waya manis kemuyune. Beli satu pikiran bos jurus tandur. nah apa sih dok? Pancen wong lanang gawe bubur rindu. Bos jurus tandur bubuhe rindu ce. Lindu el pakai Oh L. rindu. Koyok-koyok bae berarti dok. Rindu pengen diundang sayang. Iya, Rindu Beb. pengen dikirimi gambar transferan. Iya. Rindu pengen dilakukan apa bae dituruti. Satus bae satus. Beli semono sidak karo wong loro. Bos jurus tandur. Apa sih dok? Bisikan ning ati sun pengen dadi siji. Mung sayang Ngomong. pengen telepon bliwani. Aja wedian. Aja wedian. Maju terus pantang mundur. Bisikan ning ati sun pengen dadi siji. Mung sayang pengen WhatsApp bliwani. Sampai cekap. Pikiran bos jurus tandur. Pancen wong lanang gawe aku lindu. Rindu. Pikiran sun keganggu. Pancen bos jurus tandur gawe aku lindu. Oba. Aduh satus bae. Ambok. Matane Bakaman gelik. gaya damar kanginan bos jurus tandur. Bakal ngomong lambenya dok. Lambene kaya kepundung abang. Maksudnya Wayang ning senenge, endanya ku wayang ning bungae. Lamun sun apa sih? dadi rapine. Jurus tandur ada wong ngarep-ngarep pengen jadi rapi ini. Kanggo bos jurus tandur maju terus pantang mundur.